bocah kaya premi kok. Sik Kodane Pripun to? ngarane kaya premi maksudnya piye? Lah iki bocah cilik cilik. Lah kula emang pawakane nggih ngeten iki lho Pak De. Pawak. Pawaan. Pawaan iki ora iso nikah sekolah iki. Nggih. Sing penting aja cilik sehat ya, Dok. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Gimana ditepung kiai ini jenengmu komplit sapa, Dok? Nggih saderengipun ngaturaken sedaya kagem para bapak ibu sedaya masyaallah. Niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh lho. banget ngoten lho Pak Lagi De. amun banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun Iki ora mung saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sampe. Saka Blitar enek, saka Surabaya enek, nggih lengkap sangat nggih Mas. saka Jember enek. Dadi iki cocok karo Pak Junedi ning gelar tontonan. Amin. Iya no. Alhamdulillah. Nggih. Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok Wis tok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi. Sajane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatmarwari Ngalah Khairun. Panjang kok Pak De? Wis kuwi wae Lintang Kairo wae. Lintang Kairo to? Sing ngomong angel ora tuwa. Lintang Kairo lintangke lincah bocahe tanggapane rame. Nah, mos lho Pak De. Lho kok iki kaya amin ngono. Amin. Matur suwun. Ayo Mbak Lintang didongake leluhur ya kudu amin. Amin nggih. Kok tembungmu ora enak. Apa nek salah to? Didongake leluhur ki wis podare. Lah niku ora pikiran sampeyan sing karep kuwi piyai sepuh sing luhur bebudene. Sesepuhe ngoten lho Pak De. Panjenengan. Ini sepuh ngono kok leluhur. Nggih. Ono senengane. Wah, ya padha to Pak De. Ya ora beda. Anu Lintang isih sekolah, Mbok sayang. Kasih kelas tunggal SMA sami. SMA pundi Mbak Lintang? SMA 1 Kuncu Mas Dalang. SMA 1 Puncu. Berarti mau dipirsani Bapak Ibu gurune ben bangga, SMA-ne ya ben bangga duwe murid yang berprestasi kaya Mbak Lintang Kairo. Matur sembahno. Bae aku ya wis tuwa ya. Jebul biyen iki cek mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolah ditutuke, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki ana pundutan lagu Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersaken podang kuning. Nggih. Ya dibawani sik kaya ngapa suarane. Bapak Jun kita sik lenggah. Ayo jelas ngeten. Ingkang pundi? Halo Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan kita sik pinarak lenggah. Ayo Pak Jun niku nek ngersani ringgit iki mesti nutuk lho. Nutuk nadyan mau esuk tanine yo didadak. Mergo ketahuan iki juragrawas iki. Lah nggih to. Saiki isih Tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. betul. Pak De. Iki ape dibawane apa? Udang kuning. Nggih, dibawani ya gawane no, podang kuning. Wah, iya Pak Lintang. Wah. Matian wujud timun beksi. Suarane iso mbok kredit udah. Kredit undang iki piye to Pak De? Kesiput lagi. kowe tuh nyanyi sak nyanyian ki iso ngangsul kendaraan. Ya ampun. Wes, Pak De, masih ajar sampe kok Pak De. Ajar yo jaluk Kan sami. wonten Ibu sesepuh Ibu dari sini non sewu Ibu. Kayak Mbak-mbaknya semuanya. pojok kayak presiden Purbakala. Lho, nek nyawa sampe nake dhewe iki lho. Iki lho. PT Kantropus, wong iki nek nyawa aja sampe nake dhewe. Ora. Ora. Ayo. Terus. Iya lho.
Minal aidin wal faizin kagem Bapak Ibu sedaya nggih. Nggih. Kaya bacaan ya. Bacaan pripun? Nggih. Nek ra apa-apa dalu upload luwih apik. Lah nggih to, Pak De. Anu Halus manis merati. Golek isi podang Ibu bunga hatiku nyanding bisa Parampung bawa, yuk buka celuk sangat jame. Monggo Nduk. Monggo. Bisa awan ning omku bisa
Alhamdulillah.